Aku jelawoy. Kasi dari wong iwak pepek li. Teko anu Mbak Sus ah. Hah? Teko Mbak Sus. Teko Mbak Sus. Teko. Apa? Sing ngeteri lawo. Apa ya? Diteri lawo Mbak Sus. Sopo ngeteri lawo? Sopo sing ngeteri lawo? Dari wong anu. Dari wong kono lho. Wong masak wong anu wae, wong loro karo sing wedok. Wong selok apa wong endi lho mbuh. Kejuwe kono lho. Oh. Ya wes. Sekone mak. Mah, Iya. kowe yo lek nggugu aku yo balekno kowe lek isih Pak. Balekno. Anakmu loro-loro karo bojomu besok ning akhirat. Anda. Nggugu aku lek gak percaya. Barang sangkal kuwi. Nggak tahu dikei aku. Alah kowe lagi buru sajeng-sajeng yo pisah karo anakmu. Kowe masuk omah tingkat. Tenguk-tenguk kowe dhewean bojomu karo anakmu loro-loro disiksa karo sing gawe urip. Tenan. Anda. Noe. Ya Anda kowe penane sing nebus bojomu karo anakmu. Ndak dikei. Balekno. Ndak kok diomongin ndak. Ndak teko kunung. Loro-loro bojomu ilingo lek gawe. Ilingo lek seneng-seneng karo bojomu. Bojomu loro-loro nangis, kowe tenguk-tenguk omahmu tingkat bahasane apa tekel. Tenguk-tenguk dhewean. Bojomu ning akhirat. Anda. Uripmu kowe. Lek wis ora tuwek kowe gak mbok balekno. Anda. Ana sing nebus kowe. Kowe sing nebus maksudane ngene-ngene sing duwe kowe sing nebus. Bojomu sapa sing nebus? Aku ning akhirat karo anakmu welas. Masih kowe tenguk-tenguk omahmu tingkat bahasane tekel. Tenguk-tenguk dhewe kowe, anakmu karo bojomu disiksa karo sing gawe urip. Mergo ngekei dhuwit duduk dhuwit halal kuwi. Dhuwit wong loro-loro kuwi. Kuwi nang Banyuwangi kono dikuwepung wong kuwi. Anune dhuwit 100 juta iku digawe anu iku. Dodol wong digawe ceritane gak karu-karuan kuwi aku wis diceritani. Anda. Balekno kowe lek mbok wehi, lek diwehi. Ndak tahu dikei teko kuno. Anu Pak, omahku tak dol ae. Limbangane aku nyutang ngono. Ndak tahu dititipi dhuwit kuno aku. Balekno. Oh diomong ndak tahu dititipi. Seakan bojomu karo anakmu eling lek gawe. Balekno ae. Iya. Aku arep dikei. Iku kene dosane. Iku apa dosane iku? Ini yang Jember. Ndak tahu. Hah? Ndak tahu dititipi aku. Ayo dikai. Ndak tahu. Tenan? Iya. Enggak anakmu. Iya. Gimana anakmu karo bojomu kowe? Iya, ndak ngoroi aku. Loro-loro kowe lek arep dikai dhuwit iku, dhuwit gak halal iku, dhuwit wong akeh. Ndak tahu dititipi, ndak tahu. Ndak tahu Aku dititipi. bengi iki pulang iban wah arek iku gak tak omongi ngono. Anake karo bojone disiksa karo sing gawe urip karo Gusti Allah Pangeran. Mergane nek dhuwit iku dhuwit gak halal. Ndak tahu. Aku masih di rumah tingkat masalah tak jual tak golek sewan apa golek ampungan ae. Tenan. Barang gak kalah iku. Kowe tengok-tengok omah tekel bahasane. Payone bahasane yo apik anu talang bilang
Tapi anakmu loro-loro, bojomu loro-loro disiksa. Mergo sing mbok gawe iki dhuwit cara saiki cara santri dhuwit haram. Wong aku yo ngerti kok le ngaji. Aku teka jus 7 kok ngaji. Wa inna jainakun min aifir aunaya sumonakun soal asabi wa yastahyuna nisaakum wa abdalikum wa antum rabbikum adim ya. Petong jus aku masuk elek oh. Tenan, lek kena tak omong wis kowe tengok-tengok ning omah tekel. Gedhinge tarang pilang, dhewean tengok-tengok bojomu disiksa karo sing gawe urip. Mergo bojomu mbok pakani dhuwit saka kono. Ndak tahu dititipi. Tenan, kowe tak omonge aku lek ora apik karo kowe wis gak ngomongi le aku le tenan. Iya. Anakmu karo bojomu eling ngono. Lek gawe anak, lek seneng-seneng karo bojomu. Mergo bojomu perkara duwe ae. Duwe gak kalah ae. Bojomu disiksa. Iya. Lah kalau iwak petik, iwak gere, apa-apa enak iki Ya, apa. Cuma dikasih wong selok. Wong iki Andi selok ora iki. Iya. 5.000. Ya wes alhamdulillah. Wong 50, lah 50. Lek aku sing ngekei kok Wong ndak. selok. Wong ate kerja mbon nang. Pun disaleme mbako ngene. Mbako ki lho. Nggo anteng wonge matak. Ndarae lek ra tulis ya mbuh. Ya sampean kok sukane ya tro barang. Amal sampean tumbas jajan nggih, Mbah. Matur nuwun nggih kula mboten saged males, Gusti Allah pangeran sing males nggih, Mbah. Ngono. Napa le sing kula walesaken kula mboten ngerti walesan kok, Mbah. Denganane 20 wong sing peteng-peteng mlaku-mlaku kae. Aku jane gak njaluk lho tengok-tengok meneng ae lho. Ya alhamdulillah. Buka lawang barang aku isin tenan le kowe. Kowe tengok-tengok nggih omah tekel. Tak gendenge tarang bilang, tengok-tengok dhewean kowe. Anakmu disiksa karo sing gawe urip. Iya. Karo bojomu. Mergo mangan dhuwit gak sah iki. Heeh. Mangan dhuwit halal iku. Ana sing nebul sak anakmu karo bojomu. Anu apa pikiran dhewe. Iku ana sing nebul sak anakmu karo bojomu. Lah kowe tengok mas-mas tekel gedenge dalang pilang lek arek kancane tengok dhewe. Bojomu disiksa ning akhirat. Ndak tahu dititipi aku. Diwehi balekno. Iya. Ngono Pak. Monggo tak dol. Aku gak penak manggon kono golek sewan ae. Iku sewan 5.500 tahun. Ngene dilae Pak anu kuwi. Dilae Bu anu kuwi. Ya wes. Dilae Bu tinggi. Besok meneh ya blonjone ya. Kok tak omongi lho kowe. Iya. Aku gak mantu kowe dikai duwe wong aku kemeren gak. Tenan kowe eling anakmu loro lek munggahe elingo. Lek anakmu loro-loro kowe tengok-tengok nang omah anyar, omah tekel mbok omah apa wis. Aku omah welik kuwi omah payon godhong klopo kuwi. Masih omah tekel anu lek iku dhuwit elek kuwi. Iku dikeroyok wong kok nang anu. Nang Jember dikeroyok wong iku. Dodol wong digoyang kono 100 dikane mil piro ngono. 100 juta. Iku gawe omah tekel. Nek omah tingkat kuwi. Tak ceritane kuwi. Aku lek gak jomo Pak. Aku omong ngene. Ngesen kali anu niku. Duka sing sae sing pundi. Bah ngono. Ngesen kali wilijo niku. Kon balekno e. Lah sik kon balekno dhuwit elek iku. Iku ge nebus dosane kono. Oh iku karo
Ndak tahu dititipi. Masih ngono. Ndak tahu dititipi aku. Wah, apa yang botol? Ya wis Pesan apa? kambing godhong karo Kambing. Anu, ngentas iki